share bisa. Ini loh bicara no. Makanya ini sih gua muter-muter di bangku. Wah, joge di acak-acak arep ditol iki. Karo supire mesti. Apa karo kena ya? Kiri wae gak apa-apa kok. Nek angel lewat kiri wae gak apa-apa lewat kono mburi ke sisa kok. Nek angel lho. Ya bodo-bodo